Dadi iki ceritane aku arep ning Bali rek, golek babi guling nunut koncoku numpak truk. Yo iki wis mulai perjalanan menuju pelabuhan. Nah, iki wis ning dhuwur kapal biasalah, ning dhuwur kok gak ono cewek yo. Kok sepi kapale. Ya wis gak usah kakean cocot iki babi gulinge ning etalase kulite rek. Kasih. Biu enak empuk jelas iki rek. Ojo salah paham sik rek. Daging babine maksudnya sing empuk. Ono gajie barang iki. Tak pangan gajie sik. Enak. Gede. Iki lokasine ning Kediri Tabanan, babi guling Nadi